Ngek-ngok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi iki ceritane TBB kelompok tenah tak kelompok nih, ngono, Bos. Lho. Ya kok malah umek iki, umek nyapa to ki? Iki lho reme iki lho. Rasa dipasang rem, motor ati rem malah banter kok. Malah nyantek konggon. Nah, iki TBB kelompok, Bos. Iki anak Rio, Galih, Ali, Dika ngilang, kayak enak TBB Sita penyanyi andal. Siapa ya, Pak? Ya, Pak. Karek ngenteni ku. Lah sapa sing wis ning kono? Patah. Kok karek ngenteni kono. Teko. Cacang gak nyanyi, nyate. Nyanyi patah iki nyanyi. Nyanyi patah kuwi aku. Lagi TBB ngelumpuk tinggal Sutres Aril sing urung teko. Wong cek salin. Iya, kita ngenteni kono. Wis tak mau tak kandang idul ngono. Oke, Bos. Anyekar. Piye, Mbak? Piye, Mbak? Iki arep ngajak Cacah ki dolan ki lho. Cacah ki kita kurang hiburan. Ki kurang protein ki dijak golek protein ki. Kandhe gizi. Oke, Bos. Jadi iki aku Cayo. Nah. Halo. Piye. Nah, Ini kan oleh apa wi? Dikirimi Mas Rohim. Terima duit kasih. 300 jadi Ya. TBB. Di Kon neng warung. koneng warung, kon golek protein. kita iki lho, kayak kurang gizi. Kan kita iki kuru to ya to. Kuru Yo kurang makan gizi. kaya apa ora nemu to. Mosok kuwi kurang protein. Pona iki. Iki apa to? Iki lho. Stres. Iya iki. Aku ki apa to? Iki kurang vitamin S. Terus nanti to? Santen kuncinya. Tak cari. Kae lo. Foto yu. Ter. Jadi Lah nek mati lampu. TBB ngelumpuk kabeh nah yo nang budal. Dono ninggak ki dono gak enak soalnya dono kerja nang Jepara. Nang Jepara. Ayo. Udah. Mantan nanti unekno. Aja leh plonga ndak ayo. Ayo. Nali bungkusane. Wah, bungkus ae lho. Enggak ya dibungkusno apa wi? Pak Nodong telone kidul kono dibungkus. Oke. Tak perlu sate, mie ayam pun aku jadi. Anu. Mau apa? Mau disawone Mas Rocky mah. Iki kurang. Enggak toh? Lah lagi apa to ki? Lah wewe lho, waya ya kudune aku sing ngene, kowe sing ngene. Ora kowe sing ngene. Lho. Iki kan arep metu. Wong ngene. Kudune ngene. Ya Mas, jadi kono inget Mas ngajak geger. Jadi oke, aku udah. Oke. Dia tak lanjut nek wis teko lokasi Bos. Di flash nih, ketara apa ora? Ketara. Ya Bos iki alhamdulillah kita kalau di pasal dulu, kata dulu. Malah padangan di flash. Iya toh. Ya, ayo. Ayo ta Mas Arif. Ya iya ta. Ayo. Ayo Mas, ayo. Iya, ayo to yo. Iya. Piye to? Tenan po ora? Iya. Entar lha nyapa to kok iso dikat iki nyapa? Lira nyapa to? Iki cerita terus. Ana ning kene nodung e. Interasen. Gini dong. Iki berarti Rono. Oke. Ya. Iya, entak ya. Ayo. Ada perjalanan yang dipikir los. Ya iya ta. Kontakin di. Entah Bos kok kene. Lah kebengen telas e. Ora main adung ora? Kurung. Kakak kumsi adung lho. Ndang ayo, mana takku. Ndang ayo. Ya, alon-alon ae to. Iya. Apes Bos kok. Paksa di bulan panjang. Kok kebengen? Ya, bisa kebengen. Ora makan. Tak cekal balik. Jadi iki langsung gas neng laga Pak Nodung. Kalau bulo kadung wangat. Ya kok lah kok kadung ega-ega mlebu ae to. Potong wis lesu. Tadi Pak. Ya, Pak?
kita lanjut ke lokasi, Bos. Nah, kita entek pisan. Entek pisan yo bar to. Nang kene. Entek pisan. Oh ya, video. Lagi sate kulit. Seisen. Kambing. Pak No Duren. Lek kalau Pelan. Hei. Sing ketelon gak ya. Sate. Oke. Ya, kok kan, Mbak? Ya. Gede mah. Kok magadu? Nah, Lebon kata. Oh, alah. Nggih. Ndi, Mas? Iki to, Guys. Oh. Ini tadi aja. Mana? Ya, Pak? Mana? Ada apa sini, Pak? Oh, ini memang gaji dulu. Piye to, Kak? Apa-apa iki? Gak wani ki. Kene ya. Ya gak apa, Bos. Langsung ya. Setangan cacar. Gitu, rene to. Kayak piye to kaya wong ilange piye karepe? Wani nyabrang apa ora to? Laku ae. Tuntun ae. Ya iso ning kono ki ndarene to. Ndarene. Karo ame. Arep tasang. Mas Adil, piye kabar? Alhamdulillah. Lah wingi ndek meng nang ndi sing ulane ndi? Beda dhewe lah nang warung Pak Watu. Oh iya. Kayak bisa berapa deh? Tadi Raneng beta ki tekok to, Bos. Suwi nang ndi kalau lho din. Nang ndi ning golek? Tajak golek ading tol jeneng moh lho. Lah nek omane gandu. Ane lek jono nek ading tol e. Lah timbane ndi? Lah nek timbane tol tekan Caruban wisan. Lah timbane telakan mulane enak. Enak akeh. Yo. Lah ki piye to kene ning kono ki piye ki lho. Bisa numpak motor apa ora ngono lho. Numpak motor nyabrang ratan ngono lho, gak iso. Matamu iki banyak rape. Kayak medun kok. Ramdun piye to? Kulak molo to. Mantan ora rating jan. Ngelompok kabeh lho. Diplas ya. Gak iso aku. Gak iso. Flash ka? Piye? Lano. Iya, iki lho. Sampai pisan kopi ya. Iki kita kurang vitamin kita saiki. Sampai tadi panas ya tajak sote pisan kopi. Lah iya, Pak dibuka jane. Edak Pak. Sing golek TBB jarang ngumpul. Wis ngumpul kabeh blas iki lho. Lah yang ngumpul iki kon apa? Kon apa? Duit yo. Eh? Ada di duit apa ora? Bisa. Jalan repo, Bu. Iki wis ngumpul kabeh iki lho. Dan bos jadi videonya dilanjut sampai semangan ya. Lah iki piye carane? Dik. Caranya di enggak ada. Lanjut enggak ya? Piye? Piye? Lah nek kloso. Iya toh. Jadi dipangan toh langsung. Jadi pangan toh. Kowe medun mau. Apa? Medun ya sih ngono lho. Yo. Motor ki ra iso. Motor datar iso kok kan dipangan apa lho? Song Ya ril lipat Imbang ril. Kene lho. Mas, beneran ngangkat Mas. Nggih. Gone perlu, Mas. Gane penuh ae. Kok iso? Ngono iki piye? John, kok iso ngene piye? Terus. Nek makan. Aman. Bejon. Iya. Jendal masih dipangan. Lah iya Caca. Ya gak sah, ora penak aku.
Wis tau ndang sketsake. Sketsake kayak gini. Lah iya mesti digolek nang karpet kalau. Apa? Nah. Gak enak ya. Ya saenake nanti pan ngono. Allah ya Allah. Kalau ngelak lo. Kalau ikan kono lo. Nah kono. Jero ki jane sing sedeng. Wong lo telu sedeng. Ini pan. Kok malah ngadeg. Dan terus kan dia rel, kamu sih kono rel. Gawe nang. Ndang to? Wis ndang. Nanti. Ya. Guys. Apa rumangan tuh di kompres HP lan sak mana kawan. Ya. Mbak Bareki ya, sama nunggu. Jadi kita kan kita mau datangnya. Ya. Jadi Mas Novin, ya, ditransfer duit 300.000. TPP di konman. Ate. Gule ya to. Gone rene. Ampun. Iya yo, modelnya yo. Aslinya kan kayaknya ya. Ses. Itu kan pernah dulu kan rokok kabeh. Ya. Sekolah gak oleh. Sing sekolah gak oleh. Sing sekolah permen. Ya, setiap hari ki ya. Oke, sastre piye? Hasil. Kalau kita kau ingat, Sing. Kaya apa to? Jadi kok wong ilang jane to. Tapi kan itu kamu salah sokal. Lah iya. Lah padha diperiki dhewe ben. Apa? Wis ndang pangan. Dia Sisa. kalau saya tapi jadi. Ya gak tau wis ndang mangan, wis to mangan. Enggak apa-apa. Mangan sik ae we. Enggak apa-apa. Wis ndang. Wis santai no lho. Selar manual. Saya sore nang. Mati kamera. Iya. Enak ya? Jadi sederhana. Terus ngomong iya. Enak. Ora. Enak. Enak. Tengok geli. Iya. Pas. Enak. Enak. Iya dah. Iya, iya dekat saya. Iya. Saya sture. Enak. Lembut. Iya. Mulai lembut. Segane empuk apa to? Anu po. Lah piringe. Atos. Baca kurang ya atos. Dicak iki atos. Tungkak barang atas ya? Oke, video ini dilanjut enggak loh, mansek. Wis tonja. Kok ngecek niku malah di hitungan cetek lho. Ora lagi cacahe sareng entek kok. Engko ben gentenan to. Lanjut lanjut koe permanen. Lanjut yo. Oke, piye Bas? iya dah. Piye? Barek. Lho. Cek kok sinoman awake. Apa dah? Iya, elana wis. Kayak ngisore wis ndok dek anu tumpuk. Ben ya. Kelas. Ya, ben. Ben. Matur suwun kanggo Mas Rahim. Terima kasih. Amin sehat selalu. Amin. Terima kasih Pak Tadi kasih. Ya. Ya toh. Apa? Piye? Awak iki kan perang partai terus kan. Mane lo gedung kates tok e. Be padha bareng ora? Kali nambah jadi. Nambah. Nambah karet nambah. Dia lho apa? Berapa sekarang? Rokok. Gak wani.
Di sekolah aja lah Pak. Makanya belajar sih ya. Mereka sembilan gitu. Oke. Oke. Gus Rio drama, Gus Rio drama. Bebas jadi kayak alhamdulillah sekarang. Yang baru di awal ini. Ya, mulai ya. Lumayan aja dolan. Mumpung ning kidul. Sopo to? Sopo to? Sopo? Salah, gua salah. Sopo? Ini Mbak Rin, Mbak. Duduk. Dan celok ya, Jal. Ngawur ya. Jadi sekarang TPB Yosi Rio. Rio, Ariel, Sutres, Gale Ali. Saya kerja, Bos. Kita kerja. Ya. Rantau. Ada apa? Ada batu lagi.